Jumanggala Asik. Sero imbal-imbalan. Aha, yuk. Lasong jumanggala Cek mikrofon. Manungkong manungkur tumandang ngebaki sak jroning apa disantak tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Jebul yae saya terus belum. Nggih, wilujeng injing Om sapa? benyek. Bagong apa Gareng apa Petro? Nggih, wilujeng dalu. Mas Gareng, Mas Petro. Wilujeng dalu nduk Cahayu Lintang Kairo. Ya nak wilujeng dalu. Bajigur aku ora disapa. Ya. Wilujeng dalu, Pakde, Bagong. Good night, everything is okay. Yes, good night, good night. Ya. Ya, good Lintang. morning ya sekarang. Yes, good morning. This morning is very kulkas. Apa itu? Udaranya sangat-sangat dingin. Oh. Waton wae kaya very kulkas. Kulkas kan adem ora? Ha iya adem ayo. Wah, Limbak Lintang Kairo. Nggih. Wah, jan pamundutan isih akeh nok. Nggih, laras Sing kira-kira urung dipinangkani gek ndang dipinangkani. Ora Nggih. krasa ngerti-ngerti wis setengah telu. nggih napa nggih wau? Apa mau takon karo Mbak presidenku sing durung dipinangkani apa? Oh ya kutut manggung, oke kutut Nggih. manggung. Aman. Nggih aman. Yan. Iki panyuwunan saka Gunung Kidul iki Mas Fatah CS mau ngersake kutut manggung. Nggih. Nek kutut manggung kita kowe kudu tak duetke karo Mbak Ayu. Oh, nggih boleh monggo. Ayo. Mbak Ayu. Ayo sinden beser ngadeng ser. Nek ora ngono. Beser pripun to? Ayo ku mau. Jenenge wong Noyo iki rak ya umum to. Oh, nek pipis ki noya. Noyo. Aja muni pipis. Lah kemaro Gusti matur apa? Karo Gusti matur Gusti ajeng pipis ngono. Ya ora ya. Oh. Kira. Mau ki wis ka iso diempet ya, Mbak ya. Grogi aku no Mbak Lintang ki aku ki grogi. Lah napa to, Mbak? Sami Ya mawon. piye ya lah ya bojoku ya ora kedep ngawon-ngawonmu. Wange endi wange? Mbok nanti lunga nanti mau. Sapa? Penanggung jawab rombongan ki malah Oh, lunga. anu paling ngetoki sing do turu-turu. Boh, ya ngerti aku ngerti. Iki lagi nganu iki agek menata manajemen iki. Ya iya. Ayo kowe ben kanca-kanca iki terus beres. Mingkari mulih mingkari antuk-antukan. Ha iya. Karo nyuda sing padha ril nyambut gawe ra tertib wis sudane 2000. Kita do tertib kabeh kok. Tertib kabeh. Mergo ngerti juragane kejem. Kejem sapa? Ayo Bas Boronge nak kejem to. Ya ora ya. Ora ya. Ora yo baguse kok ngono kok. Waduh, hei. Ya, ana pamundutan mriki Mbak Ayu karo Mbak Lintang mau sing ngersake kutut manggung durung di apa jenenge dipinangkani engko ndak cuwa penggale. Nggih. Duet karo Mbak Lintang ya. Ya. Ayo nek nyawang Lintang sing kaya ngono kuwi. Pripun? Biyen yo Pripun? iki lho. Aku biyen yo semene iki. Masa? Engko delalah aku somben yang ngono kuwi, Mbak. Ah kok iso dadi kaya ngono kuwi arek-arek. Lah mbok. Pupuk gawe iki Iswan mesti ku ya. Lah yo mestine iya. Ya iso ora apa-apa karang sesuk ki ya Lintang ki sesuk calone ya ngono kuwi. Ya. Ayo coba kaya apa arep Mbak Lintang sik apa Mbak Ayu sik? Gentenan. Saking bawah napa? Ora sah langsung wae langsung. Engko ndak setengah jam dhewe nek nganggo bawa. Lah ngendrane kok jam 3 kok agi goro-goro iki kepiye? Tenangno wae kene iki dalang cerdas kok. Ya, langsung satset das-das. Rampunge lakon aku 5 menit diadi kok. Hah? 5 menit 5 wis. menit. Lakon
kok kadang ming rong men. Lah kok gelis men. Ngerampung kowe lakon kok kesuwen. Gerakane ya ming ngono kae kok. Waduh. Gerakane. Delok iki ngomong kuwi kok. Wis ngentek-entek ditku ki delok iki. Wah iya. Apa kok kebingungan Werkudara? Ayo, Mbak. Mbak sapa marep? Kenes kok. Kenes. Jaluk ngombe. Regenerasine Mbak Nyahni. Ah, Lintang Kairo ki regenerasine Ayu. Prastiwi. Bu Pras apa Bu Pras? Regenerasine Gali Terminal. Koyo sia-sia. Lah kuwi. Kaki nek ra disia-sia malah nakokke. Aku mah bingung nek tok sia-sia to ngono. Sia-sia kok ditekokke. Kae senenge di kasari. Hah? Kayaknya Senenge dilus Kasari malah seneng. Oh, senenge main kasar kok. Datane aku dipecuti barang. Senenge main Badak kasar. sapi. Jenengan kasar napa lembut, Bu? Aku ya kasar ya lembut. Nah, Gumanku kebutuhan. ayo. Nek neti senengane halus. Ben dalange kok sepatane rabi meneh. Sopo? Ora mandi. Wong wis arep. Iya. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Lintang. Ya. Mendung. Mendung. Ya, rame-rame iki terus. Cengkok Truk. Hei. Mano iku to persis kaya bojoku lho terus ngudung. Pripun? Bojomu ambekan. Ambegan we merdu ya. Ambekan we petrot. Lho piye to? Paras Slendro karo pelok dadi siji kok. Dah nyelek nyuara ya, Mbak. Minggu aku disuarani ngedan. minggat kok aku. Ya iya. Nah iya. Mbak Ayu. Iki rame-rame iki terus. Nek cara skor ya skor imbang. Nah Ayu ki menang wis cara dene swarane iki wis dadi wis cantas. Lintang ki menang. Mboten, Om. Hah? Mboten. Piye to? Nggih tasik Mbak Ayu no. Loh, neng masing-masing kan punya kelebihan sendiri-sendiri ngono. Duwe ciri khas dhewe. Nah, Iya. ciri khas. Kowe sesuk latihane kaya Ayu ben suarane iso bantah, iso banter. Nggih. Neng sawah. Teng sawah. Aja ning omah. Kok saged? Kanca tani langgang.
Terima kasih Mbak Ayu lenggah. Ya gentenan minangkani pambutan meneh lah saiki Mbak Tatin sing ijen. Milih di antara apa kuwi mau saka panjenengane Pak Putra Dikari Gina Baladewa ngersake Mbak Tatin kadung tresna dibawani. Iki saka panjenengane Pak Jumadi diaturake kanggo Pak Dukuh Pak Papin ngersake aja lamis. Sing tak pilih sing ndi? Kadung tresna nggih. Ya, nderek. Ya. Gentenan slendro. Ya dibawani ben do mirengke suarane Mbak Tatin ki nek bawa nek ijen kepiye. Rindu. Rina wangi. Witin. Dumeh pengendang terbaike menyetel kendangnya dicerok-ceroke. Ini ganggu aku kok jane arek ganggu. Nek bojone mau sing bawa ora tangtung-tangtung. Saiki mbasan aku tak tok tak tok. Kempet sisan. Rina wangi dadi Neno nano kayung yun marang slirane lha aku seneng karo Tatin ngene iki lho. Pripun ta? Suaramu kuwi lho, suaramu kuwi ora iso apa ora iso gregel, ora iso ngeluk ning duwe ciri khas dhewe. Suarane iso kempel tur yo karo larasan ki iso pleng. Nggih, alhamdulillah. Tak alem dene bengi iki tak alem. Perlune sesuk nek aku ngatur iki ya ben ana kemurahan. Lah ya biasane ya murah. Weh lah aku sampean ki piye to? Aku ngejak sampean dadi bintang tamu ki wiwit sego rega karo tengah yuta lho. Saiki piro? Saiki 750. Nganti saiki ya tetep karo tengah yuta kuwi. Ya ora kok ya. Mas Jalang, kula menika tergantung tembung ini jenengan tegas tin kowe mangkat kecore. Oke, siap. Ngono. Ya aku ya pengertian kok gandeng sampean iki ya sesuk ana acara, mengko tak lilani bar limbukan medun ra apa-apa. Mergo engko ning gara-gara ki sing dikersake sing klasik-klasik. Injih, matur suwun. Anakku anting sesuk kuwi gandeng saiki panjenengane kuwi lagi apa kuwi nguyak S2 sesuk ki ana ujian, ya ora apa-apa tak ijini. Nggih. Dadine kabeh ben rata, mengko ning gara-gara sing klasik-klasik. Nano neno. Wis ya. Wis ya. Tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kowe iki aja nyelani karo bawa. Heeh, kok ndak kono kari mbajutke. ya ora apa-apa karo Ora 3 yuta digutuk-gutukke kok ya. 3 yuta. Oke. Tan liya hamun sliramu Neno-neno satemah lara pancen bengi iki aku sengaja ngejak sing meking kae. Lah ngapa? Mergane
bintang tamune iki bengi iki Tatin. Kae sing mekeng kae ngefan banget nyatane sampean bareng ana sing mengkerak jenenge Asmara to. Terus kata-katanya terakhir ya tok ganti Loro Asmara. Lah apa kata-katane nek udah Asmara? Nah seneng banget bengi kae sing mekeng. Wah. Ayo nak dilanggamke mengko enteke langgam dienggo mancing swasana dindangdutke ning dangdut sing tipis-tipis dangdut sing rada slow. Yuk. Lamat wis katon tejane yen
karo sampean saiki gentenan methuk adimu iki. Oh nggih. Ya mergo iki ana sing ngersake Gerajakan Banyuwangi karo memanikmu sing dikersake Anting Lambangsih. Ayo Mbak Anting jumeneng. Sepote sing rada gayeng apa? Ora ngira Mas. Cek ning nirang ning re. Ayo Anting Lambangsih. Kurang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki neng desa ora nang pasar kok kaya wong dolobat. Nah niki tuh semangat kula. Wah, luar biasa. Sampun kula saestu remen sanget pade. Soalnya sampun diparing kesempatan mangawi bagyotan niki napa desa Selo Pamira nggih. Dusun Kalidadap, Kelurahan Selo Pamiroro. Nggih Kabupaten Bantul. Pripun kabare sedaya? Tenane. Lho kok mati paido? Iya. Nggih kula mung saged ndongake mboten saged bantu material. Mergane kula ten mriki nggih golek sangu. Golek sangu apa ditakoni golek sangu apa? Sangu dingge sekolah. Atau saking Pak Lurah mau wis nyepakne amplop siji nggo aku. Nggih ta, Pak? Endi? Mau lho sing Mbak Tatin. Lah kuwi aku pengen sing kuwi jare iki nggo kowe tenang wae. Piro paling ya 50. Niku Pak, napa Pak? Nomor rekening? Mengke mawon. Mengke ten wingking mawon nggih, Pak. Oh, Pak Lurah meneng wae kok nomor rekening. Lah ketoke nganu lambene. Lambene sapa? Basane lambene iku napa, Pak? Tutukipun. Oh, tutukipun. Tutuk kok tutuk. Pengendikanipun. Nek sing halus meneh ya pengendikanipun. Pengendikanipun. Wau umi-umi nyuwun nomor rekening. Oh ngono. Dadi nek karo Anting liwat rekening, nek liwat karo aku mung nganggo amplop putih. Pak Lurah. Awas sesuk nek wayangan meneh ketemu aku. Nggih. Ayo, Mbak Anting rada maju. Nah, Mbak Tatin yo ben seren dhisik sedilo mesake diputer. Iki sing dikangen iki bawane sampean Gerajakan Banyuwangi ning dibawan dhisik. Gerajakan Banyuwangi. Sing nyenthih-nyenthih ora apa-apa gandengi lagu Banyuwangi. Oh nggih, amit sewu nggih Bapak Ibu. Heeh. Karo nganggo ekspresi. Oh nggih. Nganggo merem-merem barang dirasake tenan suarane. Nggih. Ngapunten nek saumpami swanten kula mengke ngageti. Mboten napa-napa ta? Banyuwangi iki ciri khas dhewe. Terkadang sok digawe kemeng, terkadang sok digawe bindeng. Ah mengko nek pas digawe bindeng karo kowe le nembang karo mitet silung. Oh siap. Ya, rada maju. Amit-amit jabang bayi nggih Pak, Bu. Bocah kok le lugu ah. Lah nggih ta ten mriki kan nek ajenge permisi. Aku mabur
Aku kok uruh Prabu Dasamuka nggintung wanita ingkang nangis-nangis. Mongko kae genah Dewi Sinta garwane Raden Rama. Tak tulungane. Takun dosa tak untapke nyawamu. Aduh Raden, sampun ngantos klentu Panyakrabawa. Kula menika pun Jatayu ingkang kula wau bebela dhateng garwa paduka inggih Dewi Sinta Raden. Garuda sak gubuk rango sira mau kondo yen to bebela marang garwaku Sinta nanging teka nandang kasang saya kaya mengkono. Apa sebabe mangkono Garuda? Aduh Raden, senadyan kula menika wujud Garuda nanging sejatosipun kula menika tasih kandhang sumitranipun Sudarma Paduka inggih Prabu Dasarata. Dene nami kula Garuda Jatayu, mila kula bebela dhateng garwa paduka Dewi Sinta. Awit garwa paduka dipun dusta kaliyan Ratu Angkara Murka. Aduh Raden, ingkang garwa dicolong Ratu Ngaleng. Prabu Dok wong ayu kena ngopo aku kudu pisah karo sesotyaning atiku. Wong ayu, kowe ana ngendi wong ayu? Duh Sinta, tanpa ruang. Kangmas Lesmana kemawon dados nglintu, nyawa kula dados nglintu Kangmas. Yai
aja banget nggonmu banjur anutuh diri. Mbok menawa iki panundining Hyang Agung tumrapun Kakang supaya netepi darmaning ksatria nggone ngrurah Angkaraga. Yayi, wis ayo mbacutke lagu Yayi. Meh rahina semupang iwang aruna kakinetraning ukarabu Senggono sausé jeneng sira wis tak tampa paswetanmu nuli ingsun dawuh marang jeneng sira ana pakaryan kang abot inggih keparengipun garwaku Diajeng Sinta ingkang nalika semono dicindra dening ratu ing Alengka Prabu Dasamuka. Rebutan Sengkono. Inggih. Ngesakaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu. Thank you.
sowan sang dewi. Ana wujude kethek putih bisa tata jalma. Kowe sapa? Inggih, kula pun Senggana Anoman. Kula utusanipun Sinuwun Prabu Ramawijaya mrawa paduka Gusti kula Dewi Sinta. Iya pancen mangkono. Banjur piye Pangeran Rama Anoman? Inggih Sang Dewi, kula sowan menika supados ngaturaken wujuding kalpika utawi ali-ali. Monggo kula aturi nampi Sang Dewi. Mara gagaturna tak agem kalpika saka Pangeran Rama. Isih sedeng pertondo tresnane Sinta marang Pangeran Rama isih utuh Anoman. Wujude kethek putih wani gawe rusak. Sawa? Aku Senggana Anoman. Wah, Anoman. Wani gawe rusak wewangunan munyuk jeleh urip. Wah, kelakon tak tugel gurumu.
Wait. Oh, sarai munjuk jelek urip. Ah. Oh. Oh. Ah. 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 Waduh, kedisian nih mau. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Hey. Aduh. Hey. Ah. Wah. Ah. Waduh. Oh, ay tatak put. Ah. Oh. Hey. Ah. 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 Dodo dase syukur. Wah, arep atraksi gasruk dase. Waduh. Waduh. Ah, ut. Ah. Mati ya. Ah. Ayo. Ah. Oi. Wah. Ah. Oi. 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 Ah. Wah, enggak tahu ya. Ayo. 쫄게 뭐 쫄게 와 맞냐 이거 balik ke wah putar wah ul ah oh ah wah waduh mati aku wud ah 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 oh ah wah, ngomong apa? Wah, ngece.
putih Hanuman. Oh. Oh. Kok mati ya? Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Oh, syukur sikilmu pincang.